3, 2, 1. Pak, aku sampai nak kerja apa tadi apa? Tadi ngantan. Tadi apa? Ada kue. Aku sampai nak kerja jalan aku ya. Iya. Janji. Janji. Waduh, enak-enak ngipi malah digundung. Mlah, wis dalu. Golek imake. Sepeda ket biyen njaluk numbaske ninja ora ditumbas-tumbaske. Bune wis sembuh. Mlah. Karena kita pulang. Bune. Boy, kau kena apa? Repa. Ayo tangi tak obati. Ayo. Aduh. Wek, tai iki. Kene sembuh kene. Sek yo tak jipokno obat. Ya Allah Gusti. Apa nom sing lara boy? Iti nono. Lah kena apa no? Ndek mau kepleset letong ning kono. Kono. Makane nak nampak iku sing hati-hati. Cinta itu buta dan tuli, tak melihat taman. Pak Ne. Bu. Kawin gue. Pokoknya aku jaluk kawin gue. Kenapa tok rame-rame ngene? Pak aku jaluk kawin. Kawin karo sapa? Repa, Pak Repa. Repa. Denger. Sebenarnya
Ngene lho Pak ne Bune. Aku pengen rabi karo Repa. Apa? Repa nek Pak Bae kuwi. Sing arep dadi dokter. Nggih, leres. Kowe ku ngaca to le, ngaca. Kene ku sapa? Kene ku wong melarat mosok ya kabeh gawe lintang. Moh Bune pokokne aku kudu rabi karo Repa. Pak ne ayo maro omahe Pak. Ayo tarono. Pak. Iki lho Pak omahe Pak Bae. Assalamualaikum. Pak Bae. Waalaikumsalam. Lewi rawan karo Bu Mariska. Nggih Pak. Pripun wonten apa? Ngeten lho Pak. Kula mriki niku gadah niat badhe nglamarke anake kula Boy kalih putrine panjenengan Repa. Waduh, sepurane Pak. Wis tak jodohke karo Alek. Lho lak yo tenan le boy kelak wis tak kandhani le ora ngarah kowe iso entuk Repa. Ayo Pak tinggal mulai. Ayo ndang ayo. Udah Pak ne, apa yang di? Iki lho lek balekno bunda karo gajiem. Yo. Matur suwun ya, Lek. Yo. Hai. Hei. Hai. Metu wae. Kenapa gedon? Agak sawake bang piye? Kowe sing dijodohno karo Repa. Yo, ada apa kan? Masalah kok. Kowe seneng karo Repa. Pak Lurah lho, ora ngarah bakal bener karo kowe. Bareng dapur lulusan SD. Delok aku lulusan sarjana teknik. Kowe ora kenal karo aku. Ora. Ya wis. Aduh. Kowe rasa kaget cangkem. Nek kowe wani, ayo blok sing arep. Tangi dong. Apa? Awak kene ora sakit. Mending aku tekai. Kowe nantang aku adu dep. Yo, Ora wedi. Hah? dan kowe gelem. Sok minggu tak enteni. Yen kowe menang. Aku ora arah. Rabi ora rasa. Oke, tak cekel omonganmu. Waduh, apa iso aku menang lawan Alek? Aku kan mung lulusan SD. Sopo nek mau sing ngekeki buku iki? Apa maksudnya aku dikei buku ngene iki? Apa aku dikon maca yo? Aha, ya. Aku kudu maca tenanan ben aku iso menang lawan Alek. Yo.
Alex. Ya saya. Oh, God. Ya. Ya, terima kasih buat semua peserta yang sudah datang ke sini untuk mengikuti lomba hari ini. Kita mulai pertanyaan yang pertama. Siapakah kepala desa Supermulyo? Saya, Pak. Alex, ayo. Ali Syuting. 10 poin buat Alex. Dan pertanyaan kedua. Tahun berapakah terakhir kali jalan Baraan dibangun? Ya, anak boy. Sekitar tahun 2008, Pak. Berat. Ya, betul. 10 poin buat Alex. Pertanyaan ketiga. Siapakah ketua RT 7? Saya, Pak. Alex. Pak Juri. Ya, betul sekali. 20 poin buat Alex. Dan pertanyaan keempat. Ya, karena skornya sama 90-90 dan pertanyaan sudah habis, kita akan mengajukan pertanyaan tambahan. Pertanyaan tambahannya adalah berapakah berat gunung? Botak. Ya, boy. Ya, Pak. 3 ton 5 kilo setengah on. Kok bisa? Kalau nggak percaya, timbang sendiri, Pak. Woi, belum. Dan pemenang pada lomba kali ini adalah Nakbos. Selamat. Ya, Pak. Omongan wis tak cekel lek. Mergo kowe kalah. Saiki kowe ora sida rabi karo Repa. Saiki Repa nggonku. Ora iso. Ya kudu iso, Repa. Cinta itu buta dan tuli, tak melihat, tak mendengar, namun datangnya dari hati tidak bisa dipungkiri. Itu benar, memang benar. Dulu pernah ada cinta, dulu pernah ada sayang, namun kini tiada lagi perasaan seperti dulu.
rasa rindu yang tak pernah begitu hebatnya. Aku mencintaimu lebih dari yang kau tahu, meski kau takkan pernah tahu. Aku persembahkan hidupku untukmu, telah ku relakan hatiku padamu. Namun kau masih bisu, diam seribu bahasa, dan hati kecilku. Hei, walah. Ton. Ya. Hei. Kowe sik. Action. Ono pitik. Pitik sing ngene. Opo iki? Kat. Opo iku? Semoga waktu akan mengilhami sisi hatimu yang beku. Semoga akan datang keajaiban hingga Pak Dik. Yo, ngono. aku mencintaimu lebih dari yang kau tahu, meski kau takkan pernah Ya coba. Aduh.